Tani nekani ning ingsun atani nekani ning ingsun iki Kanjeng Nabi. Sapa atin malaikat min Rabbi saking utusane pangeran. Pak akhbar mongko aweh kabar sapa malaikat ni ingsun. Habari annahu man mata min ummati la yusyriku billahi syai'an dakhalal jannah. Iki kabare anahu ing setune kelakuan man mata utawi sapane wong mata kang iku mati ya man min ummati setengah saking umatku la yusriku hale ora dalam keadaan nyekutokno sapa ummati billahi kelawan Allah nyekutokno sean ing suwiji-wiji dakhala mongko jaminan mlebu sapa ummati sapa man aljannata ing swarga. Jadi Kanjeng Nabi itu tahu dirawuhi malaikat, dikei kabar malaikat. Nah habari iku malaikat aweh kabar bahwasanya mat Muhammad umatem iku kandhani. Ya, umatem kandhani. Sapa wae apa wae bentuke kabeh umatem sok mbenak mati umatem iku sok mbenak mati asal dhek ora dalam keadaan musyrik masih punya kesempatan mlebu swarga isih iso mlebu swarga. Ya. Mat Muhammad umatem kandhani kabeh umatem iku sok mben nak mati asal ora nyekutokno pangeran isih duwe kesempatan mlebu swarga. Kala dawuh sapa ate fakultu moko ngucap sapa ingsun wa in zana wa in sarak qala wa in zana wa in sarak jawabi malaikat wa in zana wa in sarak. Ketika Kanjeng Nabi ku dikei kabar bahwasanya umat esuk ben iku bakal mlebu swarga kabeh asal matine ora dalam keadaan musyrik. Iku Kanjeng Nabi jetakok ning ngene malaikat. Wa in zana wa in sarok, senajan wong ku zina, tau zina, senajan wong ku tau nyolong, qala wa in zana wa in sarok. Nggih, Kanjeng Nabi, wa in zana wa in sarok, senajan wong ku tau zina, senajan wong ku tau ngerampok, senajan wong ku tau maling. Isih duwe kesempatan mlebu swarga. Mergo kenapa kok Kanjeng Nabi takok wa in zana wa in sarok? Mergo dosa sing gedhe sing masuk klebu golongane dosa gedhe ku zina karo maling. Zina karo maling. Bu dosa gedhe. Tapi ternyata zina karo syirik karo maling itu ternyata tidak menjadikan keimanane awake dhewe iki jatuh. Wong zina apa mesti dhek ikut gak iman? Berarti nek wong zina mesti langsung imane coplok. Gak. Zina model koyok piye wae asal wong iku jeh duwe iman ya masih punya kesempatan mlebu swarga.
asal dia mati dalam keadaan iman loh ya. Asal dia mati dalam keadaan iman, senajan tahu nglakoni zina, senajan tahu maling, senajan tahu ngerampok, tetep ijeh iso mlebu swarga. Ijeh iso mlebu swarga. Lho tapi kan dosane gede. Lho tahu zina, tahu maling, tahu ngerampok. Urusan dosa iku dhewe kok. Wis urusane karo pangeran. Zina sing tau awake dhewe lakoni. Sarikun ngerampok, maling sing tau awake dhewe lakoni. Itu kan dosa. Lah iku kok urusane awake dhewe karo pangeran. Iki pangeran mau awe kabar bahwasanya kabeh umat Kanjeng Nabi iku asal mati dalam keadaan iman, iku mesti mlebu swarga. Mau kabare ngono tok. Nah, jadi kabeh umat Kanjeng Nabi iku sok ben mlebu swarga. Senajan tahu zina, senajan tahu maling, senajan tahu ngerampok. Masalah dosa engko urusane karo pangeran. Ngono Pak, maksudnya ya. Yang jelas Allah memberi keistimewaan terhadap umat Muhammad ya. Yang jelas Gusti Allah ini memberi keistimewaan kepada Kanjeng Nabi Muhammad, kepada umatnya Nabi Muhammad, bahwa umat Muhammad kabeh sok emben mlebu swarga kabeh asal mati nih dalam keadaan iman. Senajan tahu zina, senajan tahu maling, senajan tahu ngerampok dan sebagainya. Adapun dosa yang pernah dia lakukan itu urusannya nanti karo Gusti Allah. Kok dosa sing dilakoni iki kira-kira kok ora iso ndadekno umat Muhammad iki langsung mlebu swarga mergo duwe dosa. Berarti kudu diumbah dhisik ning neraka. Kan ngono, Bang. Mergo awake dhewe apa munggah langsung ning swarga ketutup dengan dosa-dosa kita. Dihalangi karo dosa-dosane awake dhewe. Jadi yang menghalangi kita masuk surga itu nanti bukan Allah Ta'ala. Yang menghalangi kita nanti gak bisa masuk surga, gak bisa masuk surga langsung ya. Itu bukan Allah Ta'ala, bukan malaikat, bukan Kanjeng Nabi, tapi dosane awake dhewe. Sing awake dhewe pernah nglakoni dosa iku mau. Iku sing ganduli gampangane. Iku sing ganduli kuwi iku ngono lho. Ora kok Gusti Allah aja mergo dosa gak. Dadi sing ganduli ku dosa enem. Sing awakmu gak iso langsung mlebu swarga. Lah supaya umat Muhammad iki iso mlebu swarga, senajan duwe dosa diumbah dhisik ning neraka. Diumbah dhisik ning neraka sing resik, bar wis nak wis resik dosane ilang terus didusi ning ngene telaga. Bar didusi ning ngene telaga lagi diunggahno surga. Iku proses. Tapi yang jelas umat Muhammad kabeh senajan duwe dosa sak pira gedene, sak gunung, sak donya, langit duk ngisor duk dhuwur. Asal dhek iku mati ijeh nggawa iman, isih iso mlebu swarga. Isih iso mlebu swarga. Tapi ya iku mang lho ya. Ngene iki aja salah paham. Artinya jangan salah paham. Wah, aku ya saiki tak maksiat lah. Entek-entek nek aku golek dosa. Sing jarene sing penting mati jenggo iman sik iso mlebu swarga. Ya nek mati pas jenggo iman, nek gak mergo keblanjur. Anu ngono. Mergo keblanjur nglakoni dosa gedhe tapi piye? Kayak repot. Makanya kuncinya awake dhewe iki, mulane kuncine awake dhewe iki apik ora niku ning gone pungkasan. Asal pungkasan iku isih nggawa iman, dosane gedene sak pira ijeh iso mlebu swarga.
aman. Tapi ya awake dhewe kan yo kudu duwe cita-cita. Lha mosok kepengin ngoyot neraka kan. Artinya kudu duwe cita-cita mlebu neraka lah ya sedih lah. Mok lup terus dilup neh ning telaga mlebu swarga ngono. Mosok ape ngoyot ning neraka. Lho kaya lara kabeh. Nanti kecas rokoke panas ra karu-karuan. Lah apa meneh ngicipi geni neraka. Ngono. Tapi ini kabar gembira bagi umat Muhammad. Ini kita gak umat Kanjeng Nabi Muhammad gak dikai kabar ngene iki. Mulane Nabi Musa sampai iri ngono lho. Mulane Nabi Musa sampai iri ngono. Sampai ngajakno proposal kepengin dadi umat Kanjeng Nabi. Kok penak men umat Kanjeng Nabi. Wong umat cilik-cilik yo kakean dosa, yo padha wae kok umatku yo nglakoni dosa, kono yo nglakoni dosa. Tapi kok kono ganjarane gedhi sok ben yo kok mlebu swarga dhisik. Mlebu swarga dhisik. Tekone ngguri kok mlebu swargane dhisik. Iku keistimewaane umat Kanjeng Nabi. Teko ngguri, tekone ngguri mlebu swargane dhisik. Prosesnya cepet. Apapun nek wis dekat dengan sing paling dhuwur iku tetep prosesnya didhisikno, Pak. Ning donya lah ya ngono gambarane ya. Awake dhewe kok kenal Jokowi umpamane kenal Prabowo gawe proposal. Kok deket karo Pak Prabowo ya tetep didhisikno. Sing ora patek kenal ya nguri. Kok karo Pak Prabowo, kok karo sapa iku jenenge bupati lah ya ngono kok. Kok kenal ya didhisikno. Engko ora patek kenal ya nguri. Lah begitu juga dengan Kanjeng Nabi, karena Kanjeng Nabi itu kekasihnya Allah Ta'ala sing paling dekat dengan Allah Ta'ala. Satu-satunya kekasihnya Allah yang pernah melihat zatnya Allah Ta'ala iku mung Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Liyane urung tahu. Nabi Musa mok tahu krungu suarane tok. Iku Nabi Musa langsung geblak, gak kuat. Nabi Musa itu tahu ngajar proposal kepengin kepanggih zatnya Allah Ta'ala langsung, pengen panggih. Gayane Nabi Musa itu, mulai Musa krek-krek cara ngono. Melete cara wong ngono melete kelas awake dhewe cara gamane melete lah. Ngajarno proposal kepengin kepanggih Allah Ta'ala. Tapi barang dirungoni suwantene Allah Ta'ala lagi suarane Allah Ta'ala tok wae Nabi Musa wis geblak. Geblak. Gak kuat, mergo gak kelase kan ngono. Lah iku mulane istimewa dadi umat Kanjeng Nabi. Wis dikai kabar atani atin min Rabbi fa ahbaroni inna annahu man mata min ummati la yusyrik billah sayan dakhulal jannah. Sing penting aja sampai dadi wong sing musyrik, menyekutukan Allah Ta'ala. Pokoke anggere mati sing nggo iman wis ya. Mu awake dhewe iki ora usah ngoyo-ngoyo, ngaji delok-delok, ngoyo sampe dalu-dalu apa. Ngaji delok-delok sak jam. Salat wis delok-delok, wiridane wis delok-delok. Sing penting kanggo iman iki lho ben ijen nancep. Aja sampai terus awake dhewe prei. Prei salat, prei ngaji. Lho kok imane ceblok. Imane ceblok. Gampang goyah akhirnya ceblok. Mergo gak tau ibadah, gak tau ngaji. Jadi awake dhewe iki ngaji salat itu ben awake dhewe mempertahankan keimanane awake dhewe, nguatno imane awake dhewe supaya sok ben mati di dalam keadaan nggawa iman. Sak pira gedene dosane awake dhewe, janjine Allah Ta'ala dakhulal jannah. Dakhulal jannah.